Surya sang kalengku sagung jajahan nanging sanget hangit sagresi kaneka putra kanganjok saking wiyati kajiwatri sang kabirang kaya mangko tatan rinon cirengganing datulaya sinigak kang mara ing kawi cendak anak carita ora kaya ingkang medal pagelaran jai mati ayo punika sang bani para sahabat
dalah. Pripun man? Manwerti man. Manwerta sampeyan metu njaba Dursasana mungsung pawarta. Manwerti sampeyan medal jawi Dursasana mungsung pawarti. Manseng kunar sampeyan metu nglatar Dursasana nyadhong kabar. Randhating pisuwanan menapa ingkang dipun dawuhaken dening Kanjeng Koko Prabu Kulaturi Jara talanganipun Dursasana. Nadyan putra Patugung Sekar Cinji Pok Arya Karta Marma cumadhong dawuh paman. Randhating pisuwanan menapa ingkang dipun dawuhaken Kulaturi Babari ingkang putra Sekar Cinji pun Arya Karta Marma. Nadyan ingkang putreng Bono Keling Harya Jaya Jatra cumadhong dawuh paman. Kados pundi dawuh Koko Prabu Pasawakan Kulaturi Jara palinganipun Jaya Jatra. Kula pun Harya titik Brosari Mas. Titik Brosari Mas. Kabeh Kurawa do tertib-tertib apik-apik juru bahasane bareng tekan citraksi. Sabungku ngantek pedhot ta. Wis biar rasah matur aku wis ngerti karepmu. Nggih, Mas. Gusti Patenat dan ingkang putra pedanyangan pun Bambang Suwata Mojo Madhong dawuh. Menapa ingkang kadhawaken dening Kanjeng Suwuning Pasawakan Kulaturi Jara palinganipun Suwata modal mangke. Ngene nggih anakku Kurawa kabeh aja padha saur manuk mengko mundhak kurang trenggon menapa dawuh timbalan ingsun. Nggih, enten dawuh napa, Man? Wektu dina samengko nggonmu berdandan aja mbok kendhoni nanging malah kenceng ana. Liripun. Kowe kabeh nampa dawuh Gusti sing nuwun ping supaya prateng karang kedempel. Lah dalah prateng karang kedempel. Iya mancen mangkono. Wigatine. Kae cocok kanggo mbirat pepetenging negara kang ketaman pagebluk mayangkara negara Ngastina kudu nganakake tumbal. Wujuding tumbal kudu mekakak pamonging jagat Kyai Nayantaka. Kejaba saka kuwi kudu bisa ngrenah marang patine adi-adimu Pandhawa. Woi, lah dalah. Mokal kelakone, Man. Lho kok mokal iki piye, Dur? Sepinten kekuatane Kurawa ajeng ngrenah patining Semar niki. Nadyanto Semar niku wujuding gombal sing 17 gedhibat. Wong cilik ongklak ning kepange Jawantahing Sambang Ismaya. Kurawa ajeng ngrenah patining Semar sing garan menang menapa to, Man? Aja meneh kok ajeng ngrenah patining Pandhawa, sampeyan apa ora ngerti? Pandhawa niku kedung-kedunge kasetan Pandhawa lekane kadigdayan. Aja meneh kok karo Pandhawa karo garek karuan menang kok, Mas. Jane Kurawa niku sing elek atine jane sampeyan niku, Mas. Nek Kakang Duryudana, Bapa Dura niku apik-apik sing elek sampeyan niku. Sampeyan ana wong urip rekoso seneng kok. Nek eneng kancane mulya dutik-utik. Piye carane nek uripe men rekoso lho niku sampeyan tekon sampeyan ngoten niku, Mas. Pun nek manut kula diwurungke mawon. Pandhawa dijarak Semar kok dirasani, Man. Ora iki Senopati, kowe iki pangeran Pati kok miyur atimu iki piye? Wong mbok sing gagah sing sentosa, ajeng nggih gagah menapa? Wong nyatane tumindake kleru kok gagah. Sampun kata-kata yang dipun dawuhaken Maman.
Angkut kugone gunemane Kakang Dursasana iki, Mas. Sepinten baikane Pandhawa, sepinten baikane Semar. Oke, cekap kula pun ciprasi, Mas. Angkut kugone gunemane Kakang Dursasana. Kakang Dursasana ketok gedhe cilik atine iki, Mas. Cilik atine iki. Ndeke dapur mulih kaya uceng-uceng kuwi apa? Karo bojone plentas-plentus e rumangsaku. Nek omong kaya bledek. Ih, menapa kula ngadawan menapa paman? Sampun kata-kata ingkang dipun rembag. Nah, Senopati iki ngono kuwi. Senopati iki nang ndi sing digoleki gawean aja kaya kowe kuwi to. Nek kancane mangkat kula nggih tak mangkat ning kula tak temburi dhewe. Pangeran Pati kok manggone nang mburi. Ora ning apa-apa ndang cepak le mlayu kok. Wis ora bejaji. Swatama kula wonten dawuh Gusti Patih. Mara ganti kowe metu njaba keparingipun. Nembang wonten ora sepisan dandan kaping pindho nglumpuk kaping telune bodol. Serang perwaca dawuh Paduka pango amit madal pasilan.